Kang, ngidum-ngidum sih. Mumet tenan iki. Aduh. Mau ndak tak ngomong koyo ngono piye. Ditambahi bayar rental rung dedet. Mumet tenan ya. Duh, piye? Carane piye iso nduk ditinggo ya? Tak pikir ke sih. Oh, iya ding. Sesuk kan cairan BLT. Ngepasi aku jaga sisan. Muga-muga sesuk enek sing iso tak utangi. Ngunulung Dek Molen. Dek Molen, I love you. Rampung-rampung, tak nyapu genti. Ngelamun ke apa sih aku iki? Kok kalingan Mas Lem terus? Kampung aku kuburan. Ternyata Mas Lem ini serius tenan bi aku. Ngantek perjuangannya kayak ngono. Malah tadi kepikiran terus aku. Aku Dek Molen kok enak masalah nggo. Coba cekak isik weh, nek iso ngatasi. Lan Dek Molen. Lan. Aduh lah kadok Len. Lah kok iki gak kaget lho, Mbak. Lah kok enak masalah to. Kok ngalamun nganti ngono. Mungkin sik. Yo sapumu yo. Kowe ngopo? Kok ngalamun nih? Aku bingung, Mbak. Aku disenengi wong lanang. Tapi urusan karo Kanjeng durung rampung. Halalah, Kanjeng wis mambu lemai. Rasa pikir nemen-nemen. Sik. Jane kowe disenengi wong lanang. Lah dapurane kok ngopo? Coba tonton. Noson rawang lho aku. Sik, Mbak. Iki lho, Mbak. Loh, lah aku sik ngeterne kowe. Pak mobil itu. Iya, ya kuwi. Halalah, nom-nomanku lho kaya ngono kuwi. Mending karo aku len. Alah, omonganmu ku bahasa sing lantur. Ya wis kono tutupno kerjaanmu nyapu-nyapu sik. Tak golek pangan sik. Ya, Mbak. Luwe aku. Selamat piye? Nyewa motor sampai ya ini rata teko iki. Coba telepon sih wae. Bocah jan. Jam piro iki bocah iki rata teko iki? Wah, lah iki no menungsane no. Wah, kowe mau tak teleponi ora iso nyandi to, Met. Biasa bos, pentingan. Pentingan apa? Iki wis jam piro? Nyewa motor sampai ya ini ra teko lho. Telat 5 menit bos. 5 menit kuwi 5 yutoku. Ngerti gak? Oh iki lunga iki kudune on time ngono lho. Jane ya pengen on time. On time guten ngono lho. Ya jane ya pengen. Lah kowe mau ngandi sampai tekan yahene iki? Mangku purel, Bos. Apa? Mangku purel. Aja banter-banter. Lah ngopo, Bos? Lah bojoku ngerti. Nek ngomong purel iki langsung gitu lho. Apa turu iki, Bos? Oh, piye. Wis. Mangku purel ayu tenan, Bos. Bodine. Mantap. Aku mau untuk sing bodine gitar Spanyol, Bos. Enak ndi. Wah, tuh tak gitu ya.
Carane piye? Carane kan aku ndek kartu sakti. Iki to. Gue yen mangkat rono. Nah, gue kan enek men seri to. Iya. Lah, aku karek milih modal sing kaya ngopo. Kuwi sing Jepang enek, Korea enek. Sing melu nama kaya enek. Enek. Nganggo iki ya? Heeh. Wedian. Lah kok kaya pinter men to. Ya pinter no, selamat kok. Astaga. Kok kowe baca aku? Serasa aku sik kowe aku pinter kowe ra kaya kowe. Oh iya. Oke. Tapi aja ngomong bojoku ya. Tenang bos, jaga. Oke. Siap. Tapi menang tenan to, Bos. Wah, kowe ngeraguke aku lho. Bangsa nom-noman ini iki. Iki tenanan ora metu. Tenang bos, tenang. Wes bos. Tak Ya, sik. wis lu malu. Kowe pinter lho ternyata. Pinter no, selamat to. Hati ya. Hati. Selamat nih. Sesuk mangku purel. Balai kemana tok? Bos rental pekok sisan wae. Kertu sakti apa? Kertune kosong kok. Kuwi kertu temjon kok. Ya telah. Nata. Sorry Mas. Ya Allah. Piye to Mas, kowe kuwi kolahmu? Ya Allah, tak nyeblong sampah. Mas kon nyata. Kuwi Jum. Oh, piye to Mas? Kolam iki kepiye kok iso nyungsep ning Kuwi lho. Kok sing sorry Mas. Lah aku kesusu wis Lah kene ngendi kok ngendi kowe iki? Kok mulai kuku ke warung. Ayo dewake bronjong nganti tiba to Mas. Piye to kowe iki? Lah rapopo to Mas Ora awakmu? apa-apa, aku nek ngerti kowe wis rapopo Jum. Mari aku. Sorry ya Mas ya. Lampuku mati soalnya. Oh ya wis kono. Jangan Jum. Ya wis aku tak langsung Ya ya. Jum ya. Enggak. Wah, lumayan nih untuk BLT dana kenakalan cair. Loh, kok nanti kok Iki lho juga undangan undangan apa? arep untuk BLT. Loh, kok aku ora oleh to? Lah mau tak takokke jare kowe datane renek kok. Mosok. Iya. Apa bro? Si Jum ayo matane ning ngendi si Jum kae mau. Gak jelas ana. Saya waktu kan ngopo kan? Karo sebelah. Kok siji mlumah siji mengkurap kae piye kae? Wah, ra jelas ya warta. Ora jelas foto kae. Aku lho to. Apa nunggune maca iki? Wis suwe. Kok ora buka pakai to? Buka pakai iki. Kaget shock. Ora mbok gethok lho. Tok bolambemu. Sabar, bro. Piye, Apa? Aku lho menunggune kene iki Ya suwe. kesurupan gitu. Ora ono sing gagas iki piye? Tapi. Wah, itu gaya kita. Sabar. Wes tenang. Mari. Wah, terus. Tenang. Kowe iki meneng wae kok. Sing tenanan iki aku. Sembarangan kowe iki. Cengis untune kotak-kotak lho. Meneng. Bali. Jagat duwe.
Waras to to. Aku Waras. iku sok nyo, ora kesurupan pokokmu lho. Lah ngomong kok penghuni kene kok. Aduh. Lah ngopo? Ngopo kowe? Pengen acting. Oh lho. Penolak. Kate gebet. Duh, nyo. Ndi kowe nyo?